Pripun niken ngadeg? Niken ngadeg. Niken ngadeg setuju? Sing banter sing semangat niken ngadeg setuju? Setuju ae kari nonton ndek ae. Sing nonton ya pirang-pirang sing nanggap arang-arang gumun aku ya. Ngadeg kok nduk alon-alon nduk coba kaya apa. Nah, ben marem piyai kene ayo. Nano. Niki jumeneng, Pak. Iya, jumeneng. Coba kaya apa. Mboten apa-apa. Ora apa-apa nggih. Nggih. Nah, dasar ya dedeke kaya ngono. Ayo. Ganti Pak ditinggalne. Tibane kudune E. Iya, Pak. Heeh, ora apa-apa lek Cahayu salah ra masalah. Ayo. Noneno. Ya. Pisan apa nduk? Sahatate kang angka siji Kang angka loro salat ya. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Nah, sadurunge sampean nembang lagu pepiling, ayo matura dhisik marang keluarga ageng Bu Sri Yatmi. Lan ugi Pak Yayan, Pak Rasa. Sampeyan wis dipiji sowan ana ing dalem kene kira-kira arep matur piye? Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Ibu Yatmi, Bu Yatmi kalian Bapak Yayan, Pak Rasa. Sampun. Heeh, wis. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget sampun nimbali kula kalian Bapak Yoyok sak rombonge mugi-mugi tansah pinaringan. Sik omong-omong aku rumangsamu bakul soto napa piye? Bapak Yoyok sak rombongan kok sak rombonge lho. Mboten beto rombong, Pak. Ora nggawa, ora nggone truk kok ora ngawur. Bapak Yoyok sak rombongan. Betul. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat slamet wilujeng, tansah pinaringan kebahagiaan seger waras awet leh momong anak putune. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah ora lokaning malah kebak. Amin.
Ndongakne kagem almarhum Mbah Sarni sing 1000 harinya tepat pada hari ini, piye? Nggih, mugi-mugi Mbah Sarni. Saged napa Pak lek pun sedo napa doane diterima di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Semoga berbahagia selalu di sana. Amin ya rabbal alamin. Apa nek? Teng mriko mboten nanggap dangdutan, Pak. Apa enek kok iku ceritane kaya ngono kuwi? Ora ana kono dangdutan ora ana. Eneke disko kono ki malah. Nggih, ya semoga-moga tentrem, rahayu wonten ing kasuwargan, putra wayah sing ditinggal pinaringan kekuatan lan uga santosan iman. Ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Amin. Monggo diaturake pepeling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata dening Niken Salindri. Oke, yuk dados. La
menika nggih pemanasan dhisik. Enggak sih, Nduk, Cahayu. Nggih. Menawi sampun rawuh, monggo Cak Mio pundi menika? Nggih. Wah, engko sik ngaturake ibu-ibu saka apa? Ibu-ibu waria jenenge apa mau? Iwamam apa? Oh. Iwama ikatan wariane imam. Ayo, sik ampun munggah riyen. Support dhisik. Nggih, nunjuk-nunjuk riyen. Ayo. Kami ayo. Ayo serampat ae, Cak. Ayo, Cak. Ayo, nggih. Tapi ayo, Cak. Mangga, yuk, cacos. Rabbil alamin wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Inggih, sugeng dalu Mas Mio. Alhamdulillah. Wah, siap nggih, Mas. Pangestunipun. Nggih. Jenengan daleme pundi to, Mas? Loh, celak niki. Oh, nggih to. Ngujur iku mawon nggih. Ngujurin apa? Jenengan lho, ngujur niku desa. Oh, namine desa. Nggih, jenengan wau sakjane pun kula cekelne pitik. Ate ora mampir. Oh, ajeng jenengan masake. Mboten mengke nek jenengan dugi tak culke nah kok. Oh, iya. Wah, jan kapunten dereng ngertos kok ya. Lautan manusia luar biasa nembe dugi wau duk 1 kilo ke kanan 1 kilo ke kiri Mak Cangik. Luar biasa sing bakul sing nonton antusias luar biasa. Tepuk tangan buat Anda semua. Nggih, tepuk tangan. Mugi-mugi ingkang sami rawuh pinaringan sehat. Kathah rezekine barokah donya akhirate Allahumma barokai sholawat sholatullah salamullah ala toha rasul Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habib. Niki wau rumaos kula nggih enten berjanjene mosok aku sing nyanyi kok ora ditabuhi apa ora sing ngamplopi ngono apa ya? Mboten. Lah ngenteni dawuh komando saking panjenengan ya. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi'adil badriyah wa kulli mujahidin lillah bi'adil badriyah. Allah shollu ala Nabi Muhammad. Jan alhamdulillah barokah nggih Mak Cangik. Amin. Piantun mriki kompak sedaya. Nitik ora sandadak dikongkon kabeh padha madhep rene iki.
Lah nggih wong piyai mirsani wayang mesti madhem mriki ngoten. Lah nika enten ading pager madhem mriko sitok. Woh, nguyuh. Nguyuh. Nggih. Piyambakan apa enten kancane jenengan, Cak? Niki wau mboten namung kanca. Terus sak rombongan sing biasane mbleh sapi teng riki niku lho. Sak rombongan. Wah, nggih. Nggih. Lah niki ingkang cok bakale nggene pabrikipun nggene Pak Suroso ugi Pak Yayan luar biasa. Nggih. Lah iki. Dia. Oh, nggih. Lah nek mboten enten setunggal niki, oh, lah sing mbungkusi daging-daging niku kamangka beberapa kontainer nah kirim teng luar Jawa ugi teng luar negeri. Nggih, nggih. Luar angkasa. Halo. Kowe iki kok nganggo bringos? Tak kira ora mbok celuk. Lho, iku umpama ora aku sing nyeluk, diceluk sing gawe urip. Lah kae Mbak Mudin malah bener. Lah nyapa? Pangapunten niki bringos niki lho sing gawe. Ben ketok mundak bagus. Bagus piye omonge bose Pak Roso. Wah, jan kaya celeng. Ya sik api celenge. Lah wingi nek tak sawang kok kene ndak mundak bagus lho, Tol. Kowe ning kene bagian apa sih? Aja tol to. Lah piye? Nyeluk ki sing apik ngono. Pentol. Pen ngono apa? Oh iya, pen. Lah tol ku ngarepe apa? Iya, ya. Pentol. Pen. Kowe nek ning pabrike nggene Pak Suroso, nggene Pak Yayan ki bagian apa? Kene iki ya genahe kabeh naren aku apa bagian konsumsi. Oh, bengi iki bagian konsumsi. Sing nyekel konsumsi sak donya. Engko Pak Cahyaku tadi Pak Dalang iki duwite sing nyekel. Wah. Pangapunten lho Bapak. Sia, Awake dhewe Mas Yoyo. Sing bayari nek mboten sing bayari Niken Salindri sapa? Wah. Kowe. Ora no. Lah sapa? Gablek kae ora kok. Ya bose kok ya. Wajan. Mas Meo, Piye? munggah ki mau dirasani sini ngemper. Nyapa? Dagelane elek-elek. Karo ndene Tol, nek dagelan ki bagus, kuwi dene bintang film. Ya ning anu kok cara dirungokne ngono kuping sumuk. Siji dagelane untune 2 depo. Kuwi untu apa garu? Omongno ora ngerti Iya, spesiale wong untu monyong. Dilaken lho, itu ora 2 meter. Piye? Wong untu monyong ki apa mencium irung-irung kenek lambes Pak. Nah, sampean ku nanti sawah bajak, ki lho cukup untune. Asem. Alamat bengi ki engko awake dhewe ora leh wedang. Lho. Lah sirewang done kene kabeh iki. Tapi sing- wingking aman nggih yu. Aman ngoten niku pun alhamdulillah. bagi tugas ngoten niku. Nggih, Cara nggih. teng kantor pun sip-sipan ngoten. Nggih, nggih nek tetep pangan, Mas Jange. Nggih, Mas. Kula nembe sepindah sowan wonten Simbatan. Nggih. Kula biasane diceluk wonten Israel, Lho. Palestina. Sik to. Kowe iki lho dapuk apa? Ning kene iki ndagel ning kono arep ngempakne roket ngono apa piye? Lah aku keamanan lho. Weh, Ora keamanan. iki wasit Eh, perdamaian. kowe kan ning pabrike Pak Suroso. Nah. Aku jakan kerja rono. Kowe apa klebu? Lho, Nggone Pak Roso iki lho, pabrike nampa wong ganteng-ganteng cara lanang. Wedok ya ayu-ayu. engko tak dandan sing banteng. Karyawan nggone iwak dandan iki. Lah ben bagus jaremu golek sing ganteng. Ganteng apa pinter? Lah kudune iki ya ning nggone iwak. Masane iwak ki ya minimal ki ya rapi tok. Oh iya ya. Kalau minimal duwe irung. Lah kowe iki ora duwe. Ya iki apa ra irung? Kuwi Tumor. tumor ngono kok. Lah terus dioperasi. Lambemu, Bos. Aku nek umpama daftar nggone Pak Suroso ngono terus syarate apa? Syarate Heeh. ya aja ganggu minggir kono. Waduh, Amel-amel omong kowe ndagel ae. sing duwe omah iki. Ya dadi ganggu ae wong. Kowe ndagel ngono aku tak mulih. Nanti wis bayarane. Ya aja mutung kok ya. Ya alhamdulillah. Nggih. Iki 1000 harinipun, Mbak 1000 Sarni. haripun pripun seribu Bapak Sarni. hari almarhum Mbah Sarni. Kowe ndongakne apa kalih pripun Bapak Sarni almarhum? Almarhum kagem almarhum Alah, wis ya kowe ngundang aku
Kene iki tanah ora iso muni mbok kon. Nggih. Iya. Ndak nikan ketake cara kene kalireng. Luwe biyondok perjalanan jauh to. Nek kedae ndok disigar, ndok utuh lep. Iya. Kabeh lep. Heeh. Nggih. Kowe ndongakne apa kagem almarhum? Kagem almarhum. Almarhum. Yenange suwargi ngoten. Suwargi Mbah Sarni. Mugi-mugi dipun tampi akmal saenipun. Mugi-mugi dipun lebetaken swarganipun Allah. Amin. Ada irih men basa si aku simuni. Apa simuni wong elek iki kok ora amine si banter to? Kowe ini ndongakne kok mung sithik. Sithik sepenting rak ya kabul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiai jebule. Lho. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. La haula wa la quwata illa billahil alil azim amma ba'd. Shallu ala nabi Muhammad. Ing pangajab mugi-mugi almarhum pripun Bapak Sarni saged mancing kasuwargan jati Allahumma amin. Jenengan sami dirawuhne teng riki kasuwun berkah doanipun Allahumma amin. Mugi-mugi pripun almarhum Bapak Sarni ugi keluarganipun pinaringan ayom-ayom tentrem Allahumma amin. Aku tawar kono. Iki sinden apa Pak Geblok? Nyauri amin. Amin. Lho semangat kok malah ngedoh nyambi. Kowe iki rene lho ta. Aku wedi ya. Lah wong sinden muni amin kok. Sangka ikhlase. Amin. Kuwi iki campur antara muni amin karo pas kebelet ngono. Leni ya lho. Ngapa guyu, Bu? Apa lucu ya? Kok lucu? Yo, engko ora balik badal. Kowe rene ya wing ning diulek ibu-ibu rumangsamu. Aku gatel perkara brengos iki. Iki upamane di dalem iki aku ketekon. Nek mlebu nggone Pak Suroso kuwi syarate apa? Syarate siji. Piye? Urip. Terus loro kudu pinter. Jadi aku kudu luwih pinter timbang kowe. Ya no, kowe kudu pinter karo aku iki karyawan 80 tahun. Oh iya. Ning gone Pak Roso 80 tahun. Tesen, aku tesen. Pak Roso, kula tes riyen. Calon karyawan untuk 82 penyembelihan lembu ukuran 8 ton. 80 ton iki sapi apa drim? Nggih. Apa bedhekamu apa? Waton isih ning alam donya ngono iki. Karuan pira bobote bulan karuan leh ku mikir to. Aku ya bingung iki rene pisan iki ya iki ya. Lah dalah. Lah bedhek ya apa? Nah niki lho, nuwun sewu niki dalah enten ingkang kepareng mundhut lelagon mekaten. Ing antawisipun menika wonten Pak Sutar Simbatan. Nggih. Ngersakaken pepiling gubuk asmara kembang rawe. Jenengan kula golekne kanca nggih. Panjenenganipun nggih. Mbak Birgita Ayu, Setiani sarjana seni. Nggih. Men jumeneng tukung-tukung coba kaya ngapa ngadeka cayu ngatane. Birgita. Ya. Oke. Kita tampilnya Virgina.
Selamat malam Gendok Ayu Birgita. Dalam Mas Mio. Alhamdulillah sehat ya Nduk ya. Sehat. Wajan. Kae kono ane ya disopo kae. Halo Mbak, Ya. aku pentol. Heeh. Lah, Mbok iki yo sama- lek brengosan ki mbok dipotong sing rapi kenakane iki lho. Iki lho kelakuane. Oh, kocok kaya Kene iki ngono. jane apik ora dibrengosi ketok ganteng kaya Arjuna. Alah alah. Arjuna bertendang Iki mong selek. apa iki mong tumor? Irung. Jare mong tumor iki wong sing Yo ngomong nek tumor. mau diarani irung ya kutil ngono bute ya ketok. Nak mlenting ngono kok. Nggih. Betul. Nggih. Oke Mak Cangi. Menika pamundhutipun Gubuk Asmara. Nggih. Mergo Mbak Birgita ini sampun kondang dados Ratu Gubuk Asmara. Iya, bener. Oh, ratu. Mbak Birgita dados Ratu Gubuk Asmara. Betul. nggih. Ya. Niku lire pripun? Loh, tegesinipun ingkang paring jejuluk niku malah penggemar-penggemaripun. Mergo eh. menawi Mbak Birgita nembang Gubuk Asmara niku sing mirsani sami remen Oh, penggalih. ngoten. Walah tiwas angen-angenku niku nek Mbak Birgita sobone Gubuk Asmara. Ya mosok ayu-ayu ning gubuk to, Mas. Iya. Jan. Menik-menik kaya benik tek. Ya. Ya dibawani Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Ya. Kayak bojoku Mas Meo. Alah wong bojomu loro ae guwing kabeh ngono kaya. Lah guwenge urip. Nyingkar nyingku Lah ngene iki lho apik yo. swara ki. Omong ora nang agak nih. Lah ngono Swara ki nih, wong. apik ki ngene iki. ya kuwi kas cengkok gubuk asmara Kasih Birgita Ayu iki ngono. ngono. Kalau tol kabeh ki kudu gawe ciri khas. Lah kowe petuk ciri kabeh. Lho. Ora nek kasih ya. Mboten enten. Irung ora. Ngono kok diagel omo ciri kabeh, irung ciri. Lambe ya ciri lambene kae. Ayo. Wis jane Mas gak usah dibolo ya kae ya. Lah piye ta ya? Wiwitane nyingkar nyingku Kowe aja nganti kalah. Lingsem. Aja nganti kalah. Suaramu kudu apik. Lingsem. Ayo. Aku munggah. Dose para sokok ngalih ki aku ya. Lingsem yang. Lingsem. Heeh. Aja nganti Lingsem. Allah. Yen Keli Alah kemutan kok ya. Kemutan. Lingsem Yen Kemutan. Kemutan Oh ya mau kalah kok Nduk, mau kalah. wis apik ya. Cengkok kecengkok saka laut kidul. Bijine minus lah. Ano. Lelampahan kang Mas, Nyuwun sewu. Bebile niki penontonnya kathah kersane ketinggal sing mburi lungguh sing arep ngadeg. Lho, wale. Lah ngomong ki kuwale. Ya akeh lho kok ngesakne ora roh nikah salidri. Ya, nggih. Mboten ketinggal. Lah iya Pak. nyuwun sewu nek ngomong ki aja diolak-alik. Sing ngajeng lungguh, sing wingking mulih. Lho. Kuwi kok dadi raden kokmu wis kok ya. pun disembadani kali Pak Suroso mamine Nggih. bludak mboten cekap wingking mriku sampun wonten layaripun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebodo kok Mak Cangi ki. Nggih. Ya, Nduk. Layar terpal tadi kok. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Tobat.
suarane becik. Pun gadah garwa bojo. Lho nek tekon ki yo gak ngono. Kepiye? Nduk Cahayu Birgita. Halo, Mas Nilo. Saenika panjenengan posisi engkel napa double? Kok engkel apa double iki piye? Maksude dhewe apa wong loro? Oh, single. Oh iya kuwi lho maksudnya. Oh iya, single dong. Oh single. Wajar bejane sing sing prawan. Iya ta? Ya wis, Lho. tekok tok. Ayo. Mangga gubuk asmara Dados. Yen liwat aku kelingan kebekae biyen tak geleren neng cagak kebak tulisan warna abang tanja isih perawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak gandeng tresna tanpa bental tanpa klasa bata putih ke taman asmara gubuk kae nyimpan wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kepiye